Apa jeruk aku melu apa ento kendolaaken duli apa neto apa ora. Wah, gene apa dinae ngono kuwi, Pak? Sing jeneng kambatan iki ngono kuwi, rampung kutut manggung terus jambu apa jeruk. Dinggo gugah rasane kanca-kanca men. Men kaya dene rasane jambu. Heeh. Ayo tole genti kowe nembango. Oke. Ning aku ora padha karo kowe lho, Ayah. Ora padha, ora apa-apa sing baku. Kowe nembang lipur para lenggah. Siap. Ngaturke apa? Aku ki nek ora sing lagu modern wis ora jos. Sing lagu saiki upamane kaya apa? Ning lagu-lagu nganggo gamelan, ora nganggo musik. Iya, kaya ngapa? Coba ngaturke apa? Iki rak mantu to, Pak? Iki mantu. Mula tetembangane engko ana jaiponge, ana apa jenenge neng langgame. Dadi ati. Wah, seneng aku. Apa ora men ya? Dadi ati. Iya. Krunguku dadi. Ayo, sing nembang sapa? Coba sing urung nyuwara Mbak Ridho Rohana. Iki mbiyen tau arep dadi bintang dangdut pantura. Kene ngerti Pak Rika? Ya? Kene ngerti. Ya ngerti. Kepo ya? Ora nyonge ora kepo nyonge diwenehi ngerti maring si sapa temene kancane Rika. Wong endi iki kok jenenge Rika apa Rohana? Rika iki kowe. Ngono lho kok. Mau jenenge Rohana kok Malik Rika. Engko barika jenenge Malik Inyong. Wong kok ora tertib jenenge sing bener iki sing endi? Rohana apa Ika? Wah. Iki bahasane ngono kuwi ya Mir. Oh, ayah. Lali aku. Coba kaya ngapa? Piye bintang tamune teko Mbah Kantrong. Kuwi kancane dhewe. Oh, tak kira nek bintang tamu engko nang ngarep nguyu manut. Cuit. Ya. Golek sing kaya apa? Wah, kene apal, Pak. Wong gending, wong budaya. Nek ming tembang dadi ati kowe, wah, kowe aku wis umur 18 tahun. Aku le apal. Wah, zaman gym ya, Pak. Mbak ya ditutupi Pak piye. Ya, cuan papat. Ora ana wong tuwa antel tenan. Suwan papat iki piye? Suwan papat, loro siji barang barengke. Lho napa apa? Iki digunakake gini. Lanjutna ora ki, Pak? Terus nak kaya kowe ya, kepenak banget nyong joget iki, kepenak banget lho. Rika penak nyong pegak. Apa? Pegak Iki pilek anu apa ya jenengane ya kene ya. Apa aku? Anu engap. Engap. Tengah? Iya, pegak. Masa ora ngerti pegak? Pegak ki apa? Pilek kan lho, Pak, irunge mampet. Oh, flu. Iya. Kok pegap? Ya bahasane nyong pegak kok. Ya wis sak karepe Rika. Sampun. Nggih, matur suwun, Mbak. Pada. Anu Ridho Rohana. Apa meneh iki men diteruske Mbak Tiwi ya men nembang. Yo, diteruske buka kuceluk iki. Nek ora iso awas kowe, hati-hati. Ora usah semelang aku ki ngerti kabisane sindan-sindan kuwi ngerti aku. Dadi ora bakal mblusukke. Ayo guys, cul. Kok sing to merasa cerewet kowe iki goleki nada ya. Es.
Aku kok kaya tatapan atiku anakku loro kok ora ketok nganti rampung gara-gara. Bagong kowe dipamiti apa karo kakangmu? Blas ora ditareni apa-apa, Pak. Dicek wae, dicek dulu ngono kae istilahe. Petro ngopo? Gareng ngopo? Aning Ndara wis kebacut rawuh mrene iki. Darahmu mung kepengin ngandhake sesuatu karo aku. Ayo disebani Pak yo. Ayo ndak celak entek wektune. Den. Napa lho Ndara? Nggih Gus. Kakang Semar. Prataku ning Karangkadempel ingin sayekti nderekake jengkaring Kanjeng Koko Prabu. Pripun enten apa? Kabar sing wis ditampa dening para Pandhawa. Yen to anakmu Nalagaring bakal duwe gawe mantu Kakang. Weh, setan. Renggih mantu ora atur-atur karo wong tuwa. Bagong, pripun Pak? Kakangmu gareng arep duwe gawe mantu. Wes, asik mangan gratis. Kowe wong kok pambadokane wae ora. Ora kaya ngono kuwi. Sing wigati kowe karo aku kudu bantu karo kakangmu. Nggih, ane ya gareng ya blas ora ngabari kok. Petro ya ngopo ki ora ngabari. Nek pancen iku nyata mestine kula wis diaturi kalih Nalagaring. Wong nyatane kula durung nampa kabar apa-apa kok Ndara. Mengko gek ming kandhek wonten ing pekabaran. Apa ora luwih becik dinyatakake ana ing papan bali wismaning anakmu Nalagaring Kakang Semar. Yen to pancen mengkono apa ora lapur prayoga lamun dinyatake ana ing bali wismaning Nalagaring Kakang. Menika langkung prayogi Ndara. Long-long engyo mangungkung. Anak anonganing Dita bocah mursid bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa jembong kandhek ning pangucap ning kababaro dadi pakarti yana enungir. Inggih. Kanjeng Rama kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa gawe gedhening atiku. Kenging menapa Rama mboten kempal kalian Pak Dinalagaring kalian Pak Lik Bagong netepi kewajiban inggih menika nindakaken goro-goro. Iya kaya aku kowe ya nurun lehmu glece iki nurun. Wong goro-goro kok goro-goro iki cara ngendi? Inggih. Males aku lagian. Kenging menapa? Ngene iki lho. Kadang kala wong ora gelem nyambut gawe iki mergo rasa susah. Ning kadang kala wong ora gelem nyambut gawe netepi kewajiban iki mergo saka bombong pikire. Lah, pikirku kali iki lagi seneng. Aku lagi bungah. Mergane aku nyawang karo kowe wis ndungkap dewasa, mongko wekel nggonmu nyambut gawe ganteni gaweane bapak. Nek bapak tangine ora iso esuk, kowe ya mikul garu luku, kowe giring kebu sapi. Mongko kowe iki kondang ning Karang Tumaritis kene kowe kondang nek dadi cah bagus. Bocah nom baguse ora ana sing ngungkuli karo anakku Lengkung, kejaba mung anake Petruk. Ning wadene kowe ora isin mikul garu lukune, ngiring kebu karo sapi, kowe ngluku sawah nggarap Tegal. Lah iki lho kok. Sing jeneng ngendikane para sepuh ngandikake swarganing wong tuwa kuwi ora kok perkara anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina ora. Arep anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa, nek pokal gawene anak ki merusal bedugal, ora ngerti tata krama kuwi wong tuwa kaya diloropoke ning neraka jahanam. Ning nek anak kuwi tansah ngabekti karo wong tuwa, ngerti karo tata krama, tur ya unggah-ungguhe ketok ana ing pesrawungan. Wah, kuwi arep kowe iki urung iso munjung apa-apa karo wong tuwa. Ning wong tuwa embane kaya wis manjing ana ing kasuwargan, ya ngono kuwi sing disebut anak
Anung Anindita isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Menapa kula tindakaken menika awit saking panggulawentahing Kanjeng Rama Petruk ingkang tansah tutur-tutur dhateng pun Lengkung Kesuma. Heeh. Aku seneng. Kok ngono kuwi terusno. Ora usah melu kanca-kancamu, ora usah melu rombonganmu, ora usah melu kanca-kanca sakbarakanmu sing kerut-larut ninggal marang budaya, malah nengenake budaya manca. Lah kuwi ora apik. Inggih. Wis rasa melu sing werna-werna pokoke nang omah kuwi wong dasare kowe iki anakku siji-sijine. Sawah jembare semono kae sesuk bakale ya nggonamu. Kidul omah sawah sing dawane nganti meh 500 meter, panjang 500 meter, lebar 50 cm kae. Kaya calon nggonamu. Inggih ingkang pundi? Galengan kae. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi ora usah dadak mrono-mrono wis. Pokoke kowe dadi bocah sing bakal entuk warisane bapak. Kabeh omah iki ya dadi tekamu mula gula wentran. Ngono, resik ana, open ana. Aja dimek kowe seneng entuk warisan akeh terus engko tok entekke tok dol. Wah, kuwi wong tuwa kaya diiris-iris satine. Nggih Kanjeng Rama. Ngono wae welinge bapak. Bapak tak netepi kewajiban aku tak sowane negara Ngamarta. Mergo iki wis wancine lalu utawa wis bablas wancine iki nek aku ora nusul bapak Semarang negara Ngamarta ya mbahmu Badranaya engko ndak malah nampa dukane bapak aku. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung dereng ngantos paripurna sami balwacana kasar winggeng bengok-bengok saing katebian nengke kelurahan Ala Gareng. Petra kowe iki menungsa apa iblis? Ora nyono, ora njimpe. Jebul ketoke sedulur nek kowe mentolong ora-ora karo raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip kowe nyong-manyong. Kang Kakang neng ngopo? Kang Gareng ngopo? Kok teko-teko nangis apa diganggu wong ning dalan, diladaki wong ning dalan. Ladaki gundulmu amoh kuwi ora. Ora rembugan karo kowe. Ora kowe kok nesu iki apa? Iki nek tak omongke piye ya, kene mapano tak bendho ndasmu kene. Lho arep dibendho sira iki aku salah apa? Aku luput apa? Luputmu tak kendhet tak impet. Luputmu tak gendong. Aku ngopo? Aku ngapa? Kowe mesti sing ngajak-ajaki. Kowe biyen ndek bojo ya meteng sik. Ayo ngaku ae. Ora saiki hubungane apa? Ora ana hubungan blas perhubungan. Kae anakku anakku. Anakmu ngopo? Nolowati kae apa? Anakku Anakmu ngopo? Anakku wetenge blendruk. Wetenge blendruk kena apa? Busung apa? Busung cengelmu. Aku kuat makane kok busung. Lah ngopo? Mateng. Lho, Kang. Anakmu meteng, anakku meteng. Kang, kowe iki wong tuwa ora waton iso kaklekop ngomong sampeyan dhewe. Isinmu ya isine Petruk. Nek nganti anakmu tuwa ndak kaya ngono ki Petruk ya melu isin, Kang. Kowe wong tuwa sing ora iso murang karo anak. Arep Nolowati kae ponakanku kaya anakmu ning kae iki dulurku, kowe iki kakangku. Nek nganti kakangku wirang aku ya wirang. Keplak sirahmu dal. Sik ta iki kok malah kowe sing nesu ta? Piye ta iki? Lho kok aku kok nesu kok diseneni piye? Mergane, Truk, mergane. Mergane ngopo? Mergane sing ngetengi kuwi ya. Sopo sing ngetengi? Wak golekane. Sopo wani ngetengi anake kakangku? Aja takon kok ajar nganti tele-tele. Tenan? Heeh. Ajar tenan? Heeh. Yakin lho iki? Iya. Kae menungsane begogok ning mburimu kuwi. Sopo? Anakmu. Lengkung Kesuma.
Mbok yo dikandani to, Tru, apa ora ana wong wedok liya kok nyikat Mbak Yune dhewe. Dikandani anakku sing ngetengi anakmu. Weh lah dalah arepe. Wonten dawuh. Rene. Wonten menapa Rama? Oh tak takoni jujur. Inggih. Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe ngetengi Mbak Yumu. Mboten Rama, kula mboten nate dolanan listrik. Wah bocah iki pancen bakat sesuk nek bapak wis nek bapak wis lengser li dadi ponokawan, kowe dadi ponokawan ya lucu lho kowe. Rama menika kok ngaten. Tegese ngetengi kowe iki gawe meteng Mbak Yumu. Lha gawe pripun? Ono wong seneng-senengane iso ndelok HP kok. Lha gawe pripun? Ayo di ngono. Mboten Rama, mboten piye? Kula mboten tumindak menapa-menapa. Kumbi selak. Ayo wis entuk penake ta. Wah, lengkong menungso ra tatanan bagusmu bagus kong ning wah. Tekonmu sak ngisoring dlamakan. Isen aku Tru anakmu tumindak kaya ngono. Kowe tak takoni pisan kas jujur. Kula mboten tumindak. Estu kabedhau dodo kula kapendheta manah kula mboten tumindak Kanjeng Rama. Minggat. Rama, minggat. Aku ora sudi ndek anak kaya kowe. Wis ben di anak lanang nek njlomprongke wong tuwa ning juranging kasangsaran. Ben, minggat ya ben. Waduh. Lah anakku sing tanggung jawab sapa? Kowe iki piye ta, Tru? Aku sengit karo anak. Aku iki atur kon minggat iki piye? Aduh cilaka iki. Wis ben lunga ya wis ben. Ning tenan to anakmu, meteng tenan. Meteng yakin wong blendhok kok. Engko mbok dipreksake sik ngono menawa lara apa piye? Weh ora meteng kok. Aku wis tiwas nundung anakku, nek nganti anakmu ora meteng engko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Paculan karo kowe wani aku. Oke. Apa dikira aku ki ngapusi? Ayo, nek ora percaya tiliki. Ning omahku nek anakku meteng kowe piye? Tanggo jamu, dileki sik. Yo. Ora ngono babar pisan. Lah kok jebul keteman lelakon sing kaya mengkene lengkung. Wis diati-ati nggone mlaku utawa nggone mlaku paribasan tak jinjit-jinjitake. Tuwa dene lah kok isih keteman lelakon sing kaya mengkene. Aku nyandung ngrimpet lelakon ingkang bebangeri marang asmaning wong tuaku. Tinimbang lengkung mung dadi wiranging wong tuwa. Dewa kula nyuwun dalaning pati iki mawon sampun boten pantes kula gesang wonten ing alam padang Jawa. Encang warudaya mak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe. Aja kaya ngono ya, Nger. Kita yen golek dalaning pati, kita tegese pati nista. Mong mati nista kuwi sukmane ora tinapa dening panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Sing jeneng titah tumitah Ngadapada kuwi mesti entuk pacoban. Ya mung kari titah mau iso nampa pacoban apa ora. Titah ingkang ketrima uripe ingkang bisa nampa pacoban kanthi ikhlas lan kanthi sabar. Nanging yen titah mau ora bisa nampa pacoban mau kanthi ikhlas lan sabar, jroning ati tansah gresula, tegese titah mau dudu titah ingkang katarima uripe. Mekaten pukulun. Ya. Kita ulun jarwani ya, Lengkung. Sejatine kita kuwi pancen ora tumindak karo Mbak Yu kita Nalawati. Ning ngerti ya, pancen Nalawati ingkang ulun prebeki. Nalawati ulun sebda kaya dene wong gerbini, nanging sejatine Nalawati ora gerbini. Sebab Nalawati kuwi pinesti dadi jodho kita. Mula ewuh kaya Sang Hyang Jagat Giripati anggenipun anggone bakal njodhake kita lawan si Nalawati. Mula dawuh karo panjenengan ulun supaya kita api-api utawa Nalawati etok-etok meteng supaya iso dadi srana gathuk kita kelawan si Nalawati. Pukulun mekaten. Iya.
Nah ngaten menapa sampun pinesti judul dawuh kula menika Kakang Mbok Nolawati kuwi wis tinulis ana ing kodrat lan pesthi ingkang ditata dening para Jawata. Lajeng kula kedah kados pundi? Ya kita ning omahe Gareng. Sadurunge wong atua kita nala Gareng karo Petruk tekan omahe nala Gareng, kita kudu wis tekan kono, kudu wis runtung-runtung, renteng-renteng karo Sinolawati. Menawi Kanjeng Rama duka, ulun jampangi laku kita les-les. Langkung sing tekan ana ing bali wis mani wong tuaku Kakang Mbok. Menapa leres paduka Kakang Mbok pinanggihan lan wang kula Naroda tumuli paduka dipun cipta kados dene wujuding tiyang gerbini. Ya pancen mengkono. Ing mekaten kula ginampi dawuh timbalanipun Iwang Pikula Narada. Bilih kula kinen sowan Kakang Mbok samangke Iwang Pikula Narada ingkang badhe jampang itu ingkang badhe paring dawuh kaliyan tiyang sepuh kula lan tiyang sepuhipun Kakang Mbok. Lan ngendikanipun Kakang utawi Iwang Pikula Narada bilih Kakang Mbok Nolawati menika dados judul dawuhipun ingkang rayipun lengkung. Mung rasamu kepiye Dimas? Kula namung kantun nderek dawuhing Jawata. Samangke kula badhe nyuwun priksa raosipun Kakang Mbok kados pundi. Jur kudu kaya ngene lelakon ingkang kudu dilakoni. Turya dasare ora ketang sithik-sithik wis ana bribik-bribik. Rasa tresnaku marang kowe Dimas. Mula siadi matura rasamu piye? Kula ki mboten benten kaliyan Kakang Mbok. Mboten ketang sekedhik raos tresna menika sampun wonten. Mugi-mugi sakmangke menawi sampun gathuk tuwin matuk manahipun saya angrembaka, saya kathah tuwin saya ageng tresna kula lan paduka Kakang Mbok. Ya apa ora demit kuwi? Ditundung karo bapakne minggat kok nyingker pager. Aku wis iki kejejer iki piye ta iki, Tra? Kung, wonten dawuh. Kowe iki maksudmu piye? Kowe tumindak elek kaya ngono kok malah kowe tak kon minggat kok malah mlayu ning omahe Pak Demu, kowe njejeri Mbak Yumu iki karepmu piye? Karepmu piye aku tak takon? Karepmu piye? Apa ora isin? Hah? Iki nek iki jenenge pek lur. Apa kuwi? Ngepek sedulur. Ora kok pek nggo ngepek tangga ning pek lur, ngepek sedulur. Monggo nek sedulur karo sedulur iki do rapi iki ora apik, Kong, ora apik. Ah, nala Gareng Petruk aja kaya ngono. Resik kita aja seneng karo atmaja kita. Kita aja ngunek-unekke karo Sinolawati aja karo lengkung. Bocah loro iki ora luput. Lho kok mboten luput Pukulun? Lho kok mboten luput Pukulun? Ngene ya. Nolawati iki pancen dadi jodoh dauping lengkung ya mung Iwang Pikulun jagat Giri Pratingga bingung gone bakal njodhokake awit kita kuwi sedulur. Tumuli utusan karo panjenengan ulun didhawuhi supaya nyipta atmajane Nala Gareng Nolawati kaya dene wong meteng. Supaya ngaku yen to ingkang ngetengi lengkung ning jane iki rak ulun ingkang dadi sutradara. Sutradara maksud ya ulun ingkang gawe lelakon iki panjenengan ulun sutradara. Dewa ya aneh-aneh ya rek kaya iki dewa aneh kaya iki. Mula kita aja ndukane karo atmaja kita aja ndok sengeni. Iki pancen dadi jodoh daupe, engko ulun ingkang bakal njabut apa ingkang dadi ulun cipta marang Sinolawati. Nolawati ya tetep perawan kaya adat sabene. Aduh, tiwas nggawa bendho barang. Waduh, bendho kemana endi ya, Tru? Ya mbah aku ora ngerti kaya waduk makelangan bendho barang. Wis ngono ya. Bocah loro iki jodhokno ya, Nala Gareng karo Petruk. Aja mbok pisahake ya iki mergo wis dadi jodoh daupe. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh Pukulun Pak, mboten mangan. Ngene iki dienggo nyingkat wektu gamelan muni karo omong-omongan. Ha iya. Ha iya, ora masalah. Wah, ya wis anu. Napa yem wonten dawuh golek utangan ngono golek utangan.
nggo ndhawuhke anak awake dhewe iki mergo iki gedhen aku iki sedulure akeh kancaku akeh nek nganti meringkus cilik-cilikan ya isin. Nggih ngestaken to. Apa wae pitike sapa-sapa doyak bleh. Nggih. Wis rasane dadak pikiran ku perkara hitung-hitungane mburi. Oh nggih ngestaken dawuh. Mentok pitik bebek bleh kabeh pokoke. Engko pokoke kari niteni tek sapa. Ngono nek ra iso nyaur sing di omah dijak mangan iwake. Dadi dosane ming sithik. Nekat reng kowe iki arepe mok ning kae wis ben ora ngono kuwi. Weh lah, Truk. Kae ndoro-ndoro Pandhawa ta kae. Heeh ngono. Weh, arep mantu ra omong-omong. Kowe anak popo? Anggepe aku ora nyumbang ngono kok. Anggepe wong tuwa ora ngekeki apa-apa napa piye? Nyuwun ngapura Pak, lagi terencana barusan saja. Nyuwun ngapura, setan. Mula gara-gara dinteni. Aku ro Bagong ra kompak blas. Gara-gara nyenyet. Ora omong-omong kabeh. Aku sapa aku? Adikku le. Adik ora domongin arep mantu. Anggap aku ora nyumbang no piye? Nek utang. Lho. Ora nyumbang kok utang. Sengit aku. Kan sapa iki? Kula Lengkung, Om. Wah. Lengkung e? Nggih. Waduh bagus tenan. Engko ge udah anake Petro. Wus. Wak jojo cengelmu lho kok. Anakku, bojo kuwi putra ratu e. Oh iya, Dik. Lah iki anake gareng iki. Nolawati, Pak Le. Waduh ndang semono. Nggih. Tak bae. Mule piye kok gajur raine kok piye kowe? Ponakane arep dipek dhewe ora. Ayo e. Kok anakku elek dhewe ya mar. Mbuh ora ngerti aku. Wis cilaka iki. Nolo gareng wonten dawuh. Kowe arep duwe gawe mantu. Lah niki calon manten Nolawati kalih Lengkung. Weh lah dalah. Ya syukur-syukur iki kanggo kebutuhan ubo rampe. Sak cukupe. Panjenengan kula niku mboten kok makmun nonton ten kula. Kula mau carane kaya ngoten iki. Kula nek iso niku kula rampungi dhewe. Kula niku saurarane wong tuwa sing sembodo. Moh kula nek carane ngoten iki moh. Matur sembah nuwun nggih, Ndoro. Truk. Cah ra isinan. Disumbang kok langsung disaut. Wong butuh iki ra sawerna-werna. Wah. Nolo gareng dalam. Arep duwe gawe mantu. Nggih. Aku dititipi Arimi. No. Matur sembah nuwun. Lah ngono langsung ora. Iki kok dinjen nang kene iki lho. Sing nyumbang rung-lunga kok wis dinjen. Ndara Werkudara kok ming selawe iki piye iki? Sin-sin kireng ora. Petro, nggih Ndara dalem pun dawuh. Ya iki Tampanono Siseng. Titipane Sembodro. Nggih, matur nuwun. Ayo, Tru ora dinjen lho, Tru. Ora. Iki ya kandel kok nek iki ora usah tak injen. Weh, Petro, ah. Iki nyonyop bapakmu iki wong sekeng Tampano. Juwun ya, Pak. Tiba padha-padha. Nyoreng tampani reng. Ya. Ngene bapak iki engko dienggo pusaka. Tilikane. Ya, kurang ajar ta, Tru. Ha piye? Ming ditulisi kamu belum beruntung niku. Menungso ra tatanan. Ya Tru, aku ya udu wong sekeng. Saurarane aku ya nyumbangnya Tampanono. Nggih. Sah ya, Tru. Lho kok sik. Kok sah piye? Iki nyumbang apa nyaur? Weh, iki ya kejaba nyumbang ya didep-idep nyaur, Tru. Oh, padha wae ora. Ah sumbangane. Weh, lah ya kuwi. Kowe iki nyumbang karo nyaur utangku. Karo kowe kuwi. Piro iki? Widak. Utangmu 80 kok. Nek kurangane iso nek kowe mantu meneh. Aku mantu niki mung sisan niki kok. Wis aja do gumerah, aja do gumerah. Petro engko sing nyaurke aku Bagong. Mak tratap
aku. Sing nyaurke Bagong aku. Wah, ora ngoten. Matur nuwun, matur nuwun. Amargane nek ora ngono Bagong iki wong licike. Saya, Tru. Yo. Wis ora mangan lho, kok. Ngombe. Yo. Mangan saya tekor aku. Wis jejer karo wong lanang aja do aluk tak saut manten wedok. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kakang Mbok Nolawati ical Kanjeng Rama. Waduh lah piye rek? Anakmu ilang e. Loh, ilang kena apa lah aku tak tutup piye? Ilang mbok kena apa aku ora do. Wah, lah pripun iki Ndara? Arjuna golek ana-ana. Aduh Gustiku. Sirna Margalayu aku patihe sisanke. Wah, modar. Wah. Sinandak dening Sang Werkudara tinujah mawi kuku Pancanaka ical wujuding Sang Rekanapati babar iki ora togok ya iki ora catur goro rumajar kapiyanteng. Ulu. Punten. Sinapa sing ngeriju anakku lho dadi manten pun nical. Ya Petro, nggih. Kok nglempak rika. Sope pun mateng. Apa iya nggih. Monggo bar kuwi. Wis. Bar niku pun konjur terus-terusan ora nganggo es. Mboten. Udara kok golek es ora. Ning ya diresiki riyen seblak baran mawon. Yo. Lakon niku mung laku. Yo. Niki mungkin Arya Kaca Benggala panggihing jodho menika saged mawarni-warni lampahe dhewe-dhewe lelakone piyambak-piyambak. Yo Semar. Mugi-mugi pinanganten pirangana kekiatan lahir batos sakinah mawaddah warahmah. Anggenipun tresna tinresnanan ngantos tekan puputing yuswa. Ndara ampun ngantos dipun pisahaken dening menapa kemawon. Kejawi amung yuswa ingkang misahaken. Wah, Semar yo.